den pisan. Lepet lho, Den. Di anu lho, niki dibikakne. Kon ngaten niki kaosé napa lengan panjang? Ora ya. Nek pun Mung di anu masukan kok. Ditekne. Lah kok teko pulung lho. Oh, keng kula. Delok seken nang ngarepe mbahan kuwi nek ya ora buka lho iki. Oh, stop. Iki masih pulang nah? Iya. Mboten nate kenging tipes ta jenengan? Ora. Wantuke mikir. Iya nek wong wadon ta. Patok ta wis? Iya. Patok ana obat. Ana kan ya, Bu. Itu enggak. Aku pikir pengaruh liwat isuk man kerja terus langsung jago luar sekolah oh mana Napa ngeses? Ora aku tau iki Orang rokok kuwi. Warga ambil ya. nomor terdua mbak 160. ya sempun kuwi ya nek kapan ke ya. Oh, biasane sak mondhalipun. Piro ki? di carane nggih rada dhuwur iki Biasa ya sampai 50. Satu seket. Iya biasane. Kek iki. 100 Iya. Ya mungkin jangan Asin-asin dikurangi nggih. Asin-asin minyak santen. Kowe ora asin ya mboten ya masalah. Kowe ora kroso ngono ya. Mboten sesek nggih. enggak. Menek-menek tau mboten? Ya rada iya rada. Damel niku sakit. Ora, jane ya ora. 376 anget ukur-ukur. Wis ra mriyang-mriyang. Yang nggih. Aku kene 120 hae. Lah iya ada kowe. Ndek, aku mesti Anu Lek gendise nanti nggih mboten? ya lek gulane iki standar jane biasane gula. Empun nanti nggih. Wis. Standar. aku belani wis. Ya. Ate alat kita napa mboten? Buka. Nanti nggih. Sing mau iki watuke. Watuke iya. Mumet ngoten. Iya nek watu ya pleng. Iya. Lah aku cek yo ngono, ngombe obat kono kae cek. Kalah sih ya. Iya ada kek telu ki tak plok pisan. Lah sing kita kene keri nang penan lho. Ante kek pentar jadi ora kali-kali. Ngalah putra wali lho. Ya rasane piye ngono. Oh, ben entek sak gelas barane ora mari sampean. Mas aku ora sampe mumet lho kaya saking pahite iki. Saya rada usum. Heeh. Iki pirang-pirang dino kae.
Biasanya 350 kan sini. Iya 150 ya 160 ngono ya munggah-munggah ngono. Dari jam, tapi tak mau itu kuku kan belum bisa. Bulan yang pantau ini, puluhan bunder di wadah jagung. Hah? Terus main puluhan anu ini. Kurungan itu dari luar SD kurung SD itu juga loh. Iya, kali tesuk. Ambalan-ambalan. Yang aku ngarit ratan yang penjeratan kan delen tenan lho. Kuwi ya nekat ta jam 5. Ping 3 sedaya piye ngene iki? Iya iya. Enten sing ijen niki dikunyah nggih sakderenge jalan iki. Iya. Nggih. Lah niki bibadhe sedaya. Nggih. Ada di tonggo. Unjuke sing kathah nggih, kaya anget nggih. Iya iya. Minyak asin-asin. Bintang. Ora asin yo mataku yo enak. Ngono aja asin-asin kaya nyekit ngono. Selesai. Ya ngono kae. Apa Terima kasih atas perhatiannya. Warahmatullahi wabarakatuh. Malam-malam.
Lah, jangan lupa subscribe dulu. Udah, thank you.